cantar pedí. Saking nak limang son, tuin kuno, masjid nepawitan mau, ujung go kanan kiri layar. Sabe se pun kakang midhanget pangandikane Yai Pating ing mono iku mulo pun kakang njuk tepuk-tepuk bathuk tebak-tebak jojo tampil-tampil utis margane. Lho kok ana kejadian sing mengkono iku? Yai Pating, pundi kepalipun kakang Anoman? Kira-kira ilang apa murca jimat telu iku mau? Mboten saged matur menapa-menapa. Wontenipun menawi kerso kakang Anoman krodher akan sowan wonten kraton Ngamarta. Gusti Kula Prabu Puntadewa sakadhangipun badhe mundhut pepadang dhateng kakang Anoman. Oh iya iya iya. Iya iya iya. Lho bentenipun ical menapa murca menika dhateng pundi? Yen ilang jimat ilang. Ora jimat ilang. Anane genti sing ngrumat. Nah yen murca ilang tanpa krana dadi ndep-ndep panamun-amun. Oh nggih. Pangandikanipun kakangan maring makaten kula wau. Nggih langkung sae sumangga kula dherekaken matur kalih gunjul kula. Yen ngono ya ya kekancanan Yai Pati Jagi. Thank you.
Kanistren diberlamar dipun rodo parpuso bagus neng sing hati-hati di dadi tutuke ngelaku aku tak napak dirgantoro koen daratan yo Sorry, Tom.
kon. Mlebu ning tlatah kalang gemenggeng. Nggih, pun tlatah kalang gemenggeng. Negarane mlebu Namarta. Negarane Pandhawa. Niki sing atur-atur bukan kewenangan penjagaan ini ku. Pilah darah. Orang jurid, orang jurid. Cetane ya. Orang penjagaan orang Irak yang mlebu ning kalang gemenggeng dadi apa tak lakoni kowe. Tiwas kebenaran, lo kok tiwas kebenaran jalarane opo? Are Michael catur dendo, catur kira papat dendo pambegalan. Lagi lo maksud lo ki bingung, opo sing rono, opo sing rono, opo sing rono. Aku tak takon karo, wong kang nembe pinanggi, dalan ingkang rono kae tekan anjur ngendi? Yen perlu takon kenakonan wong anyar nembe pinanggi kowe takon yang aku takon marang kowe iki dadi sakmetine sebab jenengane takon kenakonan kowe nembe tepang karo aku kira bener ya kowe takon dalan rono anjuk nanti aku takon karo kowe jenenganmu sapa wilah dalan aku mosok kalah. Dulu ngerti sing tak takon jenengane aku njujuk dalan prana anjuk perendi. Yo saiki aku tak takon karo kowe jenenganmu sapa? Takon dinakonan. Kowe takon nyaku, aku yo takon marang kowe. Jenengane wong ditakoni durung wangsuli kok mbali takon iku arda repa. Takon dinakonan ayo jenenganmu sapa? Temenggung kerto kerti kerto winangun temenggung soko keraton di Trenggulan Jagat ratumu prabu tunggul Wangsesa ya tunggul manik pangkatmu temenggung yo pangkatku temenggung sapa jenenganmu dalan prana anjuk nang ndi durung rampung lek takon arep nang ndi kowe ora perlu genteng aku njaluk diwangsuli dalan kentekan mrono anjuk nang ndi lan kowe jenengan sapa durung rampung takonanku garip arep nyang ndi butuh apa kon pegon rampungi mawon wangsula iki jelas ngegentosan bagus. Orang terdengar-dengar aku bakal teko ning pedukuhan Karang Gemenggeng. Njujuk ning pedepokane Kaki Sowan Badranaya. Jenenganmu sapa? Durung rampung pitakonanku. Kopri kon lunasi mengalembur lunasi utang maning. Welah dalah. Njujuk mring Karang Gemenggeng nemoni Kaki Badranaya. Orang tegengaling-aling belakutan terus terang aku njong ngelamar kanisten dipunuh dadi garwane Gustiku Prabu Tunggul Wangsesa. Apa ora kula pawarto adol pengumuman
yen kanijen kuwi garwane Kati Semar dudu putrane dudu putune. Ya ngerti. Lho ngerti yen garwane Kaki Bodoro Semar. Lho kok dilamarke apa ora mungso kang dadi teking jagat lain. Ono ora tedhe ngaring-aring. Iki Patih Namarto. Ati ngarep Parto. Ing wujude kaya ngene iki jenenge sapa? Ya kowe takut jenengan kaya aku. Sampe ganggeng. Lah yo kok nyedak-nyedak. Ngare aku genteng dalan mrene kan joge nang ndi? Apa tekaning pedepokan karo mungkin. Kandhani ora gelem bali keplak ngasu. Bali iki bali kepriye? Orang ti tembung bali-bali iki panggonan sing aku mangkat mau baleni. Wani ganggu gawe garwane Kaki Bodoro podo ekel ngilani dadane Patih tambah ganggeng. Ati tambah kangen wani ngalang-alangi aku. Surung berbung ini kanggo dalan kowe mulih berkah dan jati. Thank you.
Sawiro mati mati hamdan kusi moroma Kerawenang timun barisan kumpul lagi maju ngarep iki mati ngamato Raden Tambak Ganggeng belani akurat ngilani penandian kaki Bodonoyo kasawah ning diri gantro kekejir kayak anoman aku apal medhi ono bapane diantuk kayak Tambak Ganggeng ojo maju ijen ojo maju karon perjurit wadyo bolo jumpat wadyo bolo gerundung ajokno kroyok Tambak Ganggeng yang anuman wedun kuru-kuru Thank you.
Thank you.
Mersi karena suara aji kulo tingali radio bola saking kanggula jagat bubar mabut kados rembingkan ing pepaling niki ketranggul kali Anoman Patih Ngamarto tambah gangger nih niki tentu kalau pas raya wila purbo sesok kakak Mersi betahipun pekantuk kanistren belaturi mirsani Anoman Duo Pandeng betul lempur serumpuk pun di penewatani pun jonggo keraton kandula jangkir mampun dingung panuun kakak Mersi geni wapak dadane pun Anoman sak siring kilat sak dewangi gedung pari lumpuh Anoman sebatan kesane ratuku Prabu tunggul manik aku nandang mirah ayo ora gelem mundur soke lakon dadi apa ta tampane Anoman Anoman
sukmo. Sukmo lan rogo pepisan. Ngendi rogo? Ngendi rogo nggonmu? Kekangan teman Ciloko Yai.